cukup. Lakui. Patong. Enggak, Bu. Eh, lah polone mah pas kenceng nongko lho kan iso. Pas kenceng nongko. Kan padang dek nek tandurane kono. Endi? Iki kae. Aku lupa. Yo. Woi. Loh. Ini biro ya. Woi. Bawa turun
Awas, awas, awas. Kuwi bareng jeber to ning kembang jaluk. Pengen orang yo ngono. Ya ngene. Ayam belas meter. Asing ra kecep.
gaji mas tuh. Wah, si kupingnya. Mincutan sih tau. Oke, gue ukur gue. Jaga kesehatan mas eh. Bini ya susu. Oke. Kurek bengi ya ngencil. Susu nih, susu Indomie. Nang ya mas eh. Udah. Deke ya linggis, ra tanggung-tanggung. Ini ae. Cukup. Ya kuwi. Tak ngombe ya ombene dhewe. Wes ini ae. Cuma cepat telek. Wah. YouTube mantap. Ombe. Enak mau ngombe malah mau roki umput to Mas Bor. Peraturan. Ngombe. Apa santai. Nyenggol ana tatu. Bena ino maido kowe kesogok linggis lambemu kowe kok malahan. Linggisnya kari cara tidak. Gak susungi apa ngombe. Santai mah. Maju undang mah apa no? Ayo. Main tak iyo, main tak kecil. Kurang orang, kurang orang. Gak pak kiri gua. Yo, nyerah, nyerah. Ayo, jigo, ngeng, dekam, tur, mau. Makan yang enak. Yo, melaku. Ini tukang apa ini? Kadang, hei. Kok ngapa, no, nyonteng ini, mak, ngono, ngono, Thank you.